luar biasa. Jedak kembang ini perkara tontonan barongan saiki setara. Setara ngene. Nek biyen cah cilik-cilik kemriyek ngono. Saiki cah cilik-cilik do kalah. Kalah karo sing tua-tua. Tuwek-tuwek kabeh sing nonton. Nyaprut-nyaprut ngono lho. Najan tuwek yo update ta. Update-e kepiye? Glowing ta. Allah wong kene mbok arani glowing. Glowing saiki dogo fresh care. Be. Dogo fresh care. Presker, nying menying. Kowe ku jare tau TikTokan ora? Lah iku Wajah hitam menjadi putih. Kuwi dudu presker. Lah apa? Balsem. Tuwapok cangkemmu malah lho. Sing mari glowing lho. Skincare. Wis diganti? Gek kemulu aja skincare presker. Rambutnya dong. Wah, dodi slender. Dodi slender. Bar di slender terus dipatoki. Kowe bener nek dagelan ora update tok. Sing marai lurus kuwi lho. Sing ora marai lurus maksudnya piye? Sing marai lurus. Rambut basah menjadi kering. Kuwi jenenge ora slender. Lah terus di hair dryer. Lho wis diganti? Nek kamu lah ya dryer anjen kok. Sing asale kriting malah lurus. Do dipatoki. Pian. Sik to. Ora dipatoki bongko mbok. Sing marai lurus kuwi lho. Kuwi dudu dipatoki. Lah terus dicatoki. Lho takoni cah nom-nom kene sing ayu-ayu. Mboke mah ngomong dikatoki ya. Lho Bu, rambutmu apa mbok katoki? Dikatoki. Ya Allah Gusti. Kuwi rambutnya jenis kelaminnya apa ya? Lanang apa wedok? Ya ora roh wong dikatoki ku mau. Oh nek lanang gampang Bu sepaking tok. Lah nek wedok? Nek wedok, digane softtek ah. Kok softtek are? Ya tunggale kaya bojomu. Saiki mau saya ayu. Bojomu digane kaya iki lho, anu softtek iki lho sing iki lho, sing matane sing iso dadi biru. Putih iki lho. Ya Allah gendeng. Lho, blok goblok kok arane gendeng aku blok. Kuwi ora softtek. Lah apa? Softline. Kok softtek are? Lah takoni wong kene nek tukune nggone toko kosmetik tukune softtek kok. Softtek popokno ngene ndak mlakune ngene-ngene ah. Omah lucu ah. Nek ya luar biasa. Wah wong kene tak akoni jos. Kok ora jos kepiye? Tanggapane sepi prang-prang dina sura ora ana tanggapan belas. Ning awak dhewe matur nuwun karo bapak sapa iki mau? Ya Allah Gusti, sok lali. Sapa? Bapak Gian. Agit. Tulisan tok ora ana janji ya. Endi to? Lho malah kajatan ngene kok. Gobloke ya Allah. Acaripun kemis badal maghrib iku ndek nyuk-nyuk. Iki lho sing anyar. Bapak Agit Sugian. Luar biasa. Kowe ngerti Bapak Sugian iki awak dhewe kudune ku yo. Awak dhewe pinangka tamu, kudune ulo salam karo wong kene. Khususnya karo Solibul Hajat Bapak Agit iku mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bokon nyeki apa? Lah aku bokon nyeki. Ngene lho kowe teko omah sing mbok gawa iki apa kekno Bapak Agit Sugian iki mau. Sik to. Aku teko omah nggo sandangan. Lah nek tak kekno terus aku mulai udo. Apa piye? Lah terus aku mulai udo nek tak kekno iki. Ning, niku anjen Mas ana kabel udo, Mas. Iki lho apa? Nggih nyetron kabel cah iki. Kowe ku goblok. Lah aku rene nunggu sandangan. Nek tak kekno terus aku mulai udo mintal-mintal ngono. Kowe ku jenenge sini wong ngono om ya elik ngono kok. Api are. Ngene lho, Nying. Piye? Sing mbok gawa teko omah, kowe sangu apa kowe nang kene? Kowe nang Bapak Sugian niku. Aku sangu montor, ya toh. Nek tak weno engko terus aku mulai mlaku. Mbok kon mulai mlaku. Montor sepolo, bondo sepolo iki. Sing mbok gawa iki lho apa? Montor. Montor siji to. Ayo kok sangu apa? Mbok gawa ya montor, sangu ya motor. Ngene lho, Nying. Ra kowe ndongakno ngono lho. Ndongakno
Wis gede daplok ndak ra iso ndonga dhewe lan kok ndongano. Wis sing ndoma mbok daplok-daplokno kowe. Lah piye? Kowe wis dibayar kowe kok lho. Wis entek. Lho, wis entek. Entek. Aku tek durung lho, Pak. Wis entek, aku wis entek Pak, mbok Pak kene Pak. Ngene lho, Nying. Kowe dhewe iki kudune matur nuwun karo Bapak Sugian. Ngono lho. Matur nuwun wong kene mara rene kowe ape njaluk are. Matur nuwun. Lah ya matur nuwun. Mergo Bapak Sugian iki mau pinangka Sohibul Bait, Sohibul Hajat. Kowe ditekakno ning kene kuwi kongkon ngibur ngono Lah lho. iya, kate akan mbok kon ngekni sandangan kowe mudah muntal-muntal ngene kok mulai. Sing ngene lho, kowe matur nuwun karo Bapak Sugian wis ditanggap ngono lho. Ya matur nuwun wis ditanggap. Wong aku rene mulai ape njaluk. Iki piye, Cak? Kowe ku goblok lho iku lho. Ya terpinter. Ngene lho, kowe ditanggap matur nuwun mergo Bapak Sugianto Sugian iki mau wong sugih. Ngono lho. Alah, babakan sugih. Sing sugih ku sapa lho? Ngono lho. Ya sing sugih tetep aku ah. Ya Allah Gusti Nyeng. Ya wis kowe muntel ae lho Nyeng. Bapak Sugian iki lho. Oh, sugih. Luar biasa. Piye? Ya luar biasa sugih nemeneni. Iya, luar biasa. Bapak Sugian iki luar biasa wong awak dhewe iki nganggur ditanggap lantaran saka Singa Wekasan Budaya. Ning kowe karo aku iki ora dhewean. Terus ono kancane iki nyumak-nyumuk siji ra mlebu ra metu. Sinyo iki. Nyo. Apa? Ya Rene kowe kon umbah-umbah kono lho. Pak Sugian. Umbah-umbah sing pakem iku. Umbah-umbah rene umbah-umbah. Tengene lho Nyo, kowe kudune matur nuwun karo Bapak Sugian. Matur nuwun apa ora dikeki dadah kok matur nuwun. Ndi? Engko dikeki. Kaya apa? Kaya apa? Halah. Iki dagelan loro iki mangejak tukaran kabeh. Lah yang rene kuwi ape njaluk. Ngene lho Nyo, kowe ku nganggur, kowe dikon main ning kene kowe kok dibayar. Mergo Bapak Sugian iku wong luar biasa. Ngono, lumpukno wong gedeng-gedeng kok kowe aku ngene iki. Ya terus ora kowe aku tok. Lah sapa? Gundeng kabeh. Ya ora iki tok. Apa? Lah sing nekano iki mau. Ya melu gendeng. Duacak lho kowe. Goblok ramene lho kowe. Bapak Sugian iku ora gendeng, wonge bijaksana. Bijaksana apa? Napa? Iki ngene iki gek nglumpukno ngene iki. Bar iki dundangno Mas Adi Singo Candi ngono lho. Apa iku? Sinau urip. Sinau urip. Ya Allah Gusti Pak. Lho, kok ora konangan to Pak lagi konangan iki ya ya. Nggih monggo. Iki lha apa lho? Monggo. Lho. Adomen lah. Adomen lah, Bu. Desane ndi? Desane Tangerang. Ini dari Tangerang. Oh. Saya di Jakarta 3 dina. Saya di Jakarta terlonte-lonte. Ya Allah Gusti. Ngene lho yo. Betawi. Kan kok katen bet Betawi nak ae nganggo ngono. Ngene lho 3 hari tiap ngene lho 3 dina. Saya di Jakarta 3 dina. Nyok. Ngene lho Nyok. 3 hari ngono lho. 3 hari ojo 3 dina. Lho. Ngono ah. Basa Indonesia dong. Iya basa Indonesia ora ono 3 dina. Kalau saya salah ya jangan dipaidah. Dipaidah basa apa dong? Jakarta ora iki urusanem nek Jakarta lho. Nek perkara Jakarta aku ya mau kalah. Apa? Itu tadi lurus, nanti belok ngiwa. Tuh apa cangkemmu lho malah. Aku mau takon kamar mandi kemana ya ngono. Ini lurus, nanti ada perkelon nganan. Perkelon. Sing nyengkeh telu iku lho. Sing nyengkeh telu iku lho. Perkelon. Dunguku ya perkelon kok. Mbok amuk Ngeloni bojomu iku. Ngene lho, awak dhewe iki luar biasa karo Pak Sugian. Iki wong Pak Sugian. Yantune sing ndi to, Tong? Ora roh aku ya ngerti ya. Jenenge sapa? Bapak Agit Sugian. Anggere sing mondol-mondol ya iku. Lah sing ngomong sapa? Wis sae mondol-mondol. Berarti. Iki. Ora iku botas ane. Piyantune pundi Bapak Sugian? Pak. Jaluk mie Pak. Ya Allah Gusti. Jaluk mie aja Pak Sugiana. Sapa? Nur Hayati. Nur Yati. Oh Nur Yati. Totet.
Ana strum nganggur. Dengarkanlah Strum nganggur. lagune iku lho ya. Terbayang-bayang Iku lagunya. lah ya iki Iki dudu lagu. apa Asma pinangka Asma Kinarya Japa Japa. nama sebuah doa Betul, Nur Yati. apa Lah ya bojone Bapak Sugihan iki mau. Nuri Cahaya Nur Cahaya. ati Ati apa? atine jembar diterangi cahaya ngalor ngidul bendina iki sabar Lho jembare iki mau pirang meter? alah sak hektar Wah iso ditanduri. tuanduri nukul pataan barang ngono kok mangkel ae aku Bapak Sugihan iki wong sugih-sugih wong. Lah sing kok kondo ora? saka Lah kok ora? Kowe nganggur rene dibayar ditanggap dalam rangka acara Walimatul Arus nyenengno tangga teparo. nyenengno ya dong Iya no. iki termasuk dono apa iku Dono wewe. Ono kasino dono suka Dono wewe dono wewe wis pokoke iki nyapa lho sese Sugih-sugih wong lho iki. ya gone blangkonan aku tak nggone Iku ngono. iku wis dongano burung Urung ah. dongano sik tong acarane napa nggih Bu niki nikahan oh Pak Sugihan nikahan nah Heeh. Ketok iya. Hah? Anake Pak Sugihan kok ora mlebu berita wong lanang kok duwe anak kok ora dilebokno museum kretek kae Anake Bu Nur iku mau. kosot tapi kosot Anake Bu Nur karo Pak sapa mau? Sugihan. Sugihan. anake wong loro berarti separo edang Lho, piye cah iki? lho kowe beli piye Ngene lho. Anake Pak Sugihan karo Bu Nur. setugelan ape Udang goreng ta apa? dongano nying muga-muga sabubare nikahan dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bisa atut runtut kaya mimilan mintuna lan cepet-cepet diparingi momongan lanang wedok iki padha ae engko direncanakno lanang metune wedok Ono programe kok apa iku keluarga berkatokan. keluarga berencana Direncanakno model piye nek ra katokan yo manake. Alah Iya, sing ngomong sapa ora katokan mana terus. Lah wong edan nang pinggir dalan iku ora katokan iso mana? gandana ya bune ora katokan Kowe nek gelem Kosot. wedhus ta apa kosotku? wong iki piye Sing dikitano. kita nunggu basa ngono Wih gara-gara kowe anjen kok. Goro-goro iku lho, sapa Nur? Ayo. Iki Mbak Cynthia Amber Pradita. Angele lah tong-tong. Kuwi sing bakal dinikahno. Sing mase jenenge Maafin Yuda. Maafno yo. Yo tak cepat iku sing suwe. Maafin iki apa iki? Dagelan agar kena karak yo ngene. Maafin ya maafin. Kangge iki mase maafin. Wonge sing ndi wonge? Engko sing diruwak. Maafin. Udo sing udo. Yudo sing udo piye ta? Kaloro ora bener kabeh. Aku agar tulisan iku kok. Eling darman aku. Yudo sing udo. Ora oleh ngomong merek lho. Ora, wis daplot lah sing nyoting yo gaene melu kono kok. Ngawur dudu. Apa? Iku tunggale nggone ipangit. Mriki dene. Maafin Yudo Prakoso. Yuda piye to? Yudo Prakoso. Aduh. Salora maning daan ae. Sugatane luar biasa. Sugatan apa? Mergo Bapak Sugihan iki mau duwe pitik, mangan Pak pitike dhewe. Pitike dhewe. Oh ning dhuwur lemari kepis iki lho kisah-kisah. Iku Man pitik mangan mie. Mine dhewe. Bu Nur Yati mau. Mine enak. Umume mie yo ireng ah. Apa ireng? Tak coprat engko. Tak coprat. Maksudnya mie apa re? Kowe ngawur kok. Lho mie ireng iku deluwarsa. Lho kowe urung tau orang Jepang kok. Apa? Jepang mine ireng-ireng. Saya tak takon. Yo Mas, Jepang. Iku lho sing bar mulai teko Jepang. Ndi? Kae lho. Alah, jajal ngomongin Jepang nek iso. Basa Jepang. Lah iya. Basa Jepang iki. Kene urung tau rono kok udah ya. Ayo. Ika.
Untung pucet ngono iki. Iya lho, oh, bahasa Jepang kok. Sik to. Iki ketok lenggonane Maria Si Osawa. Tamsu. Sik ta. Iku membere Maria Osawa. Jadi HP-ne mesti ono. Tukang son guyu ae. Wis sing guyu ae. Sesuk nanggap dhewe, Pak. Ngawur ae lho kowe lho. Lah piye Mas? Aku ora bisa bahasa Jepang iso aku iku tok kok. Ike. Apa iku? Apa lho malah. Ngene lho Nyo. Piye? Bapak Sugian karo Bu Nuryati iku. Bapak kan perkara pakanan luar biasa. Luar biasa. Mine dhewe. Heeh. Pitike yo nyemble pitik dhewe. Pitik dhewe. Mangan ndoke dhewe. Aku kok keliru terus dong. Mone iku aku mau. Maksudnya tuku ndok ning warung, digodhog, ditongseng dipangan. Tuku Masan ndoke sapa? tak kira ndoke warung. Lah iya ndoke warung. Ayo, umpama aku sing keliru salahno ah. Lah iya. Tak kira ndoke warung. Lah iya. Iya ngono matamu do mendelik Lu ancen gawan bayi kok. Ning ya luar biasa. Iku Bapak Sugian iki awak dhewe didekakno ning kene. Mergo Bapak Sugian iki wong sugih-sugih wong. Kok iso mbarane sugih? Tarane sugih mergo engko duwite ben metu ngono lho. Wes mlepuk. Durung. Hah? Durung metu. Endi wonge ndelik? Iku ning kono. Pak Sugian iki nekakno kowe lan aku. Heeh. Singa Wekasan budaya. Iku ora gemen-gemen. Ha. Aja wenehi Orjun Mas gamelane kompet. Iki pira rumasamu? Aku Duwe akeh. aku main ning kene bolak-balik. Piye? Zaman melu ondong. Iso Iso kene iki. bolak-balik. Yo sone yo ajek iki. Ajek iki. Lho. Ning ketoke rune Mbak, ra Cek. ono. Ketoke dipecati kabeh. Ketoke lho. Sone yo ajek iki. Yagane yo ajek iki padha. Wong kok masamku wis mlepuk dadi wong Iya, sugih. aku Mlepuk. Lho nek cara Bapak Sugian bangga, duwe akeh. Iya no sugih. Alah. Mlepuk Kowe sapa? Kowe melarat yo. Alah mendhe wong melarat timbangane wong sugih. Alah, melarat yo apa? Lho. Wong sugih ya. Lho ora iso. Lho kok iso ya barani enak sugih. Lho tetep sugih duwe akeh sembarang dengah kelakon. Sembarang dengah kelakon apa? Nanggap singa wekasan budaya rumah sampe 1 juta 2 juta. Piro? 400 yo. Lho kok Panjere. panjere. Sugih ku penak. Enak wong melarat. Yo tetep enak wong melarat ah. Kowe kok muni enak wong melarat? Alah, wong enak melarat. wong sugih. Kok iso? Duwe akeh, omahku gede, mobilku pirang-pirang. Mlepuk. Omahmu gede. Lah sing bangun omah nek ra wong melarat sapa? Sing bangun. Omaham gede madrong-madrong. Madrong-madrong. Sing ngusungi boto, bongkar pasir gawe omah wong melarat apa wong sugih, Sing Dik? ngaduk labur sapa? Sik tak takon ae, Bu. Tukang iku sugih apa melarat, Bu, Pak? Hah? Lho apa-apane yo takon tukang son iki lho. Takon tukang sone, piye, Pak? Melarat ora turu. Lho. Mlepuk dadi wong sugih kowe. Lho enak sugih yo. Ora iso enak melarat. Mobilku akeh. Halah. Mobilku sembarang dhewe. Wadokan mobil mbok pamer wong cetak Kowe kembang. duwe wong melarat. Ora duwe lah Wong sugih tetep tumpakane mobil lah. mobil. Iya. Saiki aku tak takon. Kowe takon. Mobilem apik. Mobilku mlaku ngeng tengah dalan. Iya. Mogok. Piye? Lho aku mau gentekan nakal. Lho kok iso? Jenenge wong sugih gawane handphone, HP. Ki apa? Nelpon bengkel tambal ban. Sik tak urus iki. Ngene, mak jedor, Gor. Iki ketoke pas sing sebelah kene lho, Nyok. Mulese pol. Kowe mlepuk dadi wong sugih. Iya, no. Ngebel bengkel. Kono aku nggo HP kok bengkel tembel Ngebel ban. wong tukang tembel ban. Takon gentit banku. Sing nembel ban kuwi mau melarat apa sugih? Mudhar kowe nang ngene iki. Akhir tak ngomong ah. Tembel ban iki ora tau sugih nang. Bu. Takok buri Takon lho. sing buri. Takok buri. Bu Nur, di Nur. Nur Hayati. Tarararat. Bu, tembel ban iku wong duwe apa wong buta, Bu? Loh. Kandhane ya. Dia apa-apane enak wong melarat tak omongi. Bu, kowe kok tak eloni, kok tak sugih-sugihno kok. Ora iso. Wong melarat to, Bu. Wah, pokoknya agar melarat mlepuk ya aku. Lho, tetep Melarat wong kemaki. enak wong
wong sugih ya ora iso. duwe akeh mbendina turu bantalan duit ngono. Bantalan duit. Iya. Duwe mbok bantalan. Iya lho. Sing jahit bantal iki wong sugih apa wong melarat? Wah, iya kowe. Ape lah apa wis ape sugih lah kowe nek aku melarat lah. Lho iku lho. Kok iso? Kok iso? Yo. Lho sing gawe mesin jahit iki wong melarat ta wong sugih? Kok iso? Sing bangun pabrik wong melarat ta wong sugih? Kok iso? Piye? Nur Hayati, aku gak mbok ewangi lah Nur. Sing bangun wong sugih nek ora ndek duit. Sing nyitak duit iki wong sugih ta wong melarat? Lho iya Sing sik to. Iku ana sing bayari. Sing Sing bayari. nyetak. Karyawane apa ora? Sik. Bener nek iku. Saiki kowe nek iso jawab mlebu untuk kanca saiki. Saiki mlebu untuk kanca. Kowe wong sugih. Kowe wong sugih lah duwe pabrik duit. Heeh. Sing kowe deloni kok malah. Kowe deloni kok malah. Kowe Deloni. kowe kancaku apa ora? Ora kancane menyeng lah wong sugih aku wong melarat tok. Tak eloni gendel. Kowe wong sugih. Aku melarat. Melarat. Mau aku wong sugih. Iki piye? Kowe wong sugih. Lho, kowe iki lho sesugih kowe kok. Ngono. Aku wong sugih. Sugih. Ku lho takoni. Lho. Kowe wong iki kowe wong sugih. Kowe nek mati sing duduk kuburan sugih melarat. Kok iso? Lho, ora ate gelem wong sugih duduk kuburan. Lho. Kowe saiki ngene. Sing duduk, Mas. Kowe saiki ngene. Ora go pacule. Kowe sugih wong mati. Kowe tau tumpul wong mati ngosong-ngosong pacul. Iki lho wong mati. Ngene ae. Iki pengumuman. Piye? Wong sugih klumpukno. Engko nek mati kon nyewa bego kirane wis krasa nemen. kuwi lho. Engko nduduk dhewe engko nek wis sampe mati blusuk. Ku andani. Dhewe. Tetep wong melarat. Melarat kandhane kok. Aku kok. Aku melarat lah mlebu aku. Kowe kuburan ploso iki sing duduk lho wong butuh kabeh. Buta kabeh aja. Butuh ibati wong melarat. Melarat. Mula ngono wong urip iki sugih karo melarat iki ana bedane, saling membutuhkan. Kandhane. Wong sugih yang butuhno wong melarat. Wong melarat. Melarat yang butuhno wong sugih. Wiwi mlepok lah kowe. Iya no. Nek umat kok meletik. Andani kok. Ngene dong. Piye? Iki nek ditutupno Gojek, guyon ngantek sesuk ora ono rampunge. Ya. Iki panjalukane Pak sapa mau Pak Adit. Ya. Oh, iki mendosa untawis ngurmati anda nasar engko ditutupno tayupan. Mergo iki dikai orjen ya moh, Oke. jaluke tayupan. Siap. Ah, iki mendosa untawis. Alhamdulillah nyo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Andan asar sudah berkumandang. Ah, selamat menunaikan ibadah sholat asar bagi yang menunaikan. menjalankan. Luar biasa. Penontonnya isih kebek. Kebak. Ngasih pinggir ngarep, pinggir buri wakeh. Wong mergo cetak kembang iki seneng uri-uri kabudayan Jawane cek kental. Real. Iki sing diarani sambung rasa iki. Sambung rasa. Wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Ning tanah Jawa iki jane iki seneng kok, Rong. Iya. Kebak adat lan budaya. Iya no. Arab digarap, Jawa digawa. ngono ya. Mula ngono awak dhewe iki ngaturaken pamundutan ingkang mengkugati. Mengkugati Bapak Agit Sugian. Nah, ngangonaken adicara Langen beksan tayub niki sing badhe beksan sumangga iki nostalgia jaman dhisik lho. iya no. Jaman durung ana orjen. Almarhumah Bu Yayu kae lho. Heeh. Ugane bocah-goyenan terus. Kandhane Emben. karo kae Barjo kae. Ya. Wah, Ayo warang-guna presiden modern Singo wakasan Wakasan budaya Budaya. widodo laras Kar saking Talungguan tumuju Tayub Noso. Sono.